acara pembukaan Api Hormatan Trayana Tengkutung Borobudur tahun 2023. Agar Anti asli manah tansah nyuwun kanugrahan mugi kersa mati sesaji kulo resonya berang ken krosumbo ingkang sampun kasrat sarto ingkang gadhah jodoh mugi saged mangertosi sejati ning panyebrangan satemah kalayaken wonten ing sukawati lita ari maha abistana lumateng sagung para rawuh mugi tansah pinuju saking senekala rupa pamandangan sedaya saha pamrahipun sedaya ingkang rawuh lan boten rawuh ingkang kasrah mugi sedaya panjenengan ingkang sae tumeres nuli kabutuhan anugrahan berkah sedaya berkah kabagyan kaliyan katentreman mekaten serat pandonga punika dipun aturaken dinten sedurunge Suryo kaping Selasa Suro tahun 1977 sanalikur Juli kaliyo kulikur sembah sujud saking upacarika acara selenge acara selenge selenge selenya sineng guyung acara selenge acara selenge selenya selenge selenge minangka sulih saking sedaya dharma duta Uki sagung prorawu Om Pong Jiu Lelipa Dipin Sebapa Jijiu Bibi Kang Upacarika Utama Memberkati surat doa Formulir peserta dan sima bandana Om Shruti Shruti Smriti Smriti Swaha